Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya di siang hari ini pukul 11. Oke guys, saya sampai hari ini pulang pagi soalnya ada yang tes. Ini maknya orang yang SMP ya pemirsa, maknya di Pasar Merah. Biasa stand B di Pasar Merah. Wes mungkin naik konjara ditukoni wong iki ya kerupuke tinggal sedikit kok. Halo sayang, mulai esuk le. Alah rauman wis aku. Ya sesuk nek wis ora mulai esuk ning kono. Berhubung SMP testing lagi mulai esuk aku ora ning SMP. Iki aku nduweku ning Pasar Merah. Oke bolo dilanjut sampai nanti. Iki keadaannya ya wis awan. Dadine dodole ya njuk ning kene ae karo delok wong liwat. Karo delok wong liwat rawi. Berarti ya wis awan. SMP wis mulai. Wis awan, guys. SMP mulai berarti wis awan. Dolane wis awan. Tak kira jam 11, guys. Malah wis setengah 12. Iki kerupuk emangnya kare saite. Arek setengah. Ada es dewa, anak pecel. Siap, pecele. Yo. Kawasan Pasar Merah. Mosok stand-by ning kene kok jek iso ora goleki ya, guys ya. Ning kene panggonane iki andeng pakole cincong. Andeng toko Atal Legowo, klambi. Madura, Loman. Ketok cah pokoke. Lo, meneng ae. Jaya dah mantuk. SMP anak. Ini nyuting jalan raya, guys. Untel-untelan jalannya.
Oke guys, hari ini kita saling tukon menukon. Iki lho guys, aja lali ya nek golek es doger ning Pasar Merah. Iki regane ya dinego. Iki apane, Mbak? Iki es niki dogere. Sing dimaksud es doger iki batune sing digeger ngono ki. Sing mare geger ya kuwi ya. Harganya cuma berapa, sayang? 5.000. Oke, bolo es doger hanya 5.000. Terus uga ya wis ya ratane tapi aja akeh sedengan ae. Oke, enek ketane ireng barang, guys, es dogere. Aja lali, guys, di depan Pasar Merah ya, tunggale maknya nek dodol. Es doger manis segar mantap hanya 5.000. Kayak sing legi kayak bakule ya. Ager-agere wis. Tumpuk nah. Iya, oke bolo. Wah, iki lho guys, sampai mecucu. Pakai susu. Iki lho bakule. Lah, bakule es geger ya iki. Ora es doger, es geger. Anu tak gawa mulai. Ya. Pokoknya njaluke sing legi kaya bakule. Cepet madu. Oke guys, hari ini kita melarisi ya guys. Bakul es doger depan Pasar Merah. Ojo lari guys, hanya 5.000. Sudah montong minum es. Oke. Nah, iki karo dona pentolam. Ya, waduh, iki sing ngedanke dimsum apa-apa? Pangsit. Oh, pangsit. Oke, bola. Ya wis, muga-muga lancar rezekine. Tutup. Tempatnya iki lho, guys. Semake dodol ya urung kek koe. Kowe gak enek sogro. Sogro enek. Oke guys, dilanjut ya guys. Walah, sawan keliling. Terusan mak ya alhamdulillah yo. Sing laris ki apane, guys? Sing laris iki kerupuke tapi pecele jek. Sik saithik gorengan. Makane saiki sing penting ki sambel welut yo, bakaran ngono kuwi. Terus mihun ki yo. Cara menawa nek gawe sing para rada akeh sithik. Sing payu yo mihun, bakaran, sambel welut. Sing digoleki sego jagung, sedangkan sego jagung regane mahal. Nek kok kono wis 2.000 sak buntel iki nek adole 2.500 ngono. Nek cucuk yo mek sejina-sejina yo ge yo. Dadine betiti iki yo payu. Apa ae sing didol sing penting sing payu kuwi. Iki sepurane 2 hari libur ya guys. Kemis Jemaah prei ada manganan nyadran desa tapi ora nanggap apa-apa. Eneke bancakan nyel. Make libur gorenge kerupuk dienggo dodol nek gelem ya make ning daerah Jambi nggawa kerupuk petel ya rasa nganggo gorengan rasa apa soalnya lagi manganan ya guys ya. Jadi engko dodol kerupuk pecel ngono ae. Ora usah lontong-lontong ya ora usah. Wong manganan akeh sego akeh apa. Nek pecel kan ora enek ya. Kita bikin pecel sama kerupuk sak bronjong engko didol dina Jemaah. Bancaan sik sapa le ngebel. Bancaan cik ini sendang. Nek diangkat ali. Ndak digoleki. Lah ngono guys, ki mang alhamdulillah. Terus kita lanjut anu sawan mang syutinge mek sedikit make saithik terus nyuting bakul es doger ya guys, dodol pentol wong kentong. Iki. Nggonku. Lho, le nek dandakno ning kentonge le. Yo, apa? Dia tak kayak hukum enak. Masem. Walah. Anu dandanane apik nih. Aku memoriku dicoplok. Es doger dari kentong, balane make dodol es doger wis mbek pentol ya. Pokoke dodolane aneh-aneh sing aneh-aneh. Es doger iki jebule campurane enek ketan ireng. Enek buah, enek roti. Terusan nenek apa jenenge? Sing cilik-cilik mutiara yo guys. Tapi es batune kok dijinggo abang kowe. Dikeki sumba abang dadi kaya es tuntung. Rasane ya begitulah enek susune barang ya guys. Cuma 5.000 ning Pasar Merah woro-woro sing ape tuku es doger. Iki balane maknya yo
enek sing dodol es doger sak gelasnya satu porsine hanya 5.000. Wis ngene aku wis rasakno, rasane dijamin mantap. Enak yo, selerane cah nom-nom kuwi enak tenan es doger ya, Ge. Aja lali nek ning Pasar Merah nek bar tuku pecel lemake, tuku es doger ning ngarepe Pasar Merah. Pas lawangan Pasar Merah, sak ngisore lampu merah. Wis ngono aja lali ditukoni es dogere wong kenthong. Wis guys, tak cukupi semenae konten dina iki. Nek tuku es doger, nek keliling ya wis marek-marek lek ya petuk bolo-bolo sing diae. Petuk bolo Bojonegoro Malo ya ngono ape kondangan ning gone kono Mbak Jesi apa Mbak sapa sing dadi nganten ning Gondel nek wong mak ora entuk undangan. Terus sing kedua keliling alhamdulillah sing payu kok ya krupuk-krupuke sesuk ape tak akehi. Dadine gorengane saithik, pecele saithik, krupuke sing akeh. Ngono iki ya. Wis ngene salam kanggo dulur-dulurku ning diae luar Jawa, luar kota, dimanapun Anda berada. Bolo Facebook Pro, bolo TikTok, Mae saiki wis iso live. Monggo-monggo sing badhe nonton live Mae silahkan. Hari ini juga mau live nanti ya. Ki tak istirahat sedelo. Oke guys, jangan lupa ditonton, di-like, di-subscribe. Muga-muga sing delok nggonku ki muga-muga sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, murah sandang, murah pangan, seger kewarasan, diparingi Gusti Allah umur sing panjang, rezekine melimpah ruah ya. Sing nukoni mae samdina wong ndi ae. Pokoke syutinge ya sak keneke, wong ibarate awake dhewe ki ya mergawe nomor 1 dodol, nomor 2 yo YouTubean nek kena diandalo ya 3 bulan sekali ya guys. Kadang nek Facebook Pro ki mae ya rung godak patek. Duwe TikTok saithik dicites wong, makane iki aku gawe neh. Sing ape ndelok live-ku monggo silahkan. Oke guys, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Maknya. Assalamualaikum.